Kekesalan Kadang piye coba sik. aku malah penakan barang iki piye. Yo, Kena ki piye apa iki? goyang-goyang kok emang dangdutan, ada goyang-goyang njur saya. Iki lho. Sik. Wah, lah iki. Duh. Mati meneh iki. Ngopo, Bu? Wah, iki lagi seru-serune iki mau ki. Wah, lek rampung iki ndelok drakor iki. Sinyale kok ora kena-kena iki wifi-ne iki. Bayar urung ki? Ayo wes. Oh nganu, aku sering begadang ndelok begadang dadine wifi-ne kesel paling ora gelem mlaku ngono. Kekesalan Kadang piye coba sik. aku malah penakan barang iki piye. Yo, Kena ki piye apa iki? goyang-goyang kok emang dangdutan, ada goyang-goyang njur saya. Iki lho. Sik. Wah, pedhot meneh iki. Wah, jangkit iki. Lagi apik-apike iki. Wah, Oh, hilang toh. oh mendung iki lho mungkin dadi rada nganu sedot. Wah, ya ora kok. Begadang barang kapan le begadang? Loh, gekek rung bayar barang iki. Piye toh? Ketinggalan iki. Los. Wah, ketinggalan tenan toh iki. Piye? Wah, lah Surprise apa ya? piye iki? Lho. Wis ra iso iki. Nyah, Oh, sok ganti HP wae. nah aku iki apik kok. Wah, mengrem golek merem jaluk tambah ganti anyar kowe iki. Iki kok iki HP rasa perlu gitu rak mirip toh. Tobat. Jaluk HP anyar alasan wifi ala. Oh, Berapa foto ya pisan-pisan ki ngono kuwi karo kenapa kok? Wah, ngapusi. oh nyakan ra kena ngono kok. Sok tumbas HP anyar nah. Jan.